wonten job mengke panjenengan calling kula tak sempat-sempatne pokoke. Wes. Anggih ngajak kula WA lho jan-jan iki. Saged Mbak Sulis. Anu lho Mas ngapunten. Jan wis ndak ngono repot. Maka langkame Mbak. Rakitang nggih kaya ngapa kahanane nggih tasih wilujeng ya ragane ya jiwane. Wah jan duangu lho mboten disindeni panjenengan ki ya. Dangu sanget. Saestu kok. Napa? Lah kula ten banner bintang tamu tapi kula kok seragame ngeten iki. Amargi kula niku sampun nderek jenengan awet taun 1945. Wah iya. Napa? 2009. Nggih 2009. 1945 ya kaya ketawang syukur mang ya Indonesia merdeka. Nalika menika tesih kula tesih ajar. Nggih. Panjenengan ugi tesih ajar to nika. Walah, ajar mawon ora kalap niku. Niki pun Zaman semonten. larise mboten jaman. Nah, nggih wonten nggih. Terus ndalangi napa malih jenengan? Ndalangi sing kesruh-kesruh barang niku kok nggih. Jan. Nggih, alhamdulillah Mbak Sulis. Niki wau kok nggih alhamdulillah panjenengan selo saged kula selani. Oh niki kathah selone kula. Adate iki pendak-pendak kula kontak Mbak Sulis saged mboten Mas Pak anu main ngono. Jane niki dalu niki kula jane nggih main ning demi panjenengan. Wah iya. Sian rumangsaku kok. Anu aja kabar-kabar lho cah. Iki anakku melu lho iki engko ndak malah marai kacau iki engko kacau. Nggih. Matur nuwun lho Mbak Sulis, mah luar biasa. Kangen kali suwantene panjenengan, mbok nyobi setunggal ngaten merdika menapa ingkang panjenengan aturaken. Langgam mawon nggih. Boleh. Ning dibawani lho nggih. Bawa. Nggih. Saya ingat Mbak Sulis niku cengkoke nek Sriuning itu beda dengan yang lainnya. Ngono ki patike njaluk Sriuning. Mboten saestu nek dari dulu panjenengan niku nek nembang Sriuning beda kok nggih. Cengkok iki nggih. Ada bagian-bagian tertentu yang berbeda dengan cengkoknya pesinden lain. Nggih, kula menika nek anu kalih jenengan nggih ngoten niku lho Mas. Wonten bagian-bagian tertentu sing kula remen kalih jenengan. Wah, iya lah iki lho, lah iki. Tenan iki. Iki iso wah, iso ngentekke galengan tenan ki kok. Wah. Nggih. Sinten to niku cewek ten wingi jenengan niku? Lah niku anak kula kok ya. Kok ya nderek to, Nduk? Apripun jenengan melu kula riyin wayangan nderek kula riyin niku isih 2 taun. Nggih jaman semonten nggih. Isih alah sik digedhong nika kok. Ya tintingane Mas Didin. Wah, jan. Mas Sodikin, Mas Didin. Niki saestu Sriuning nggih, Mas. Nggih, kangen kali cengkoke panjenengan kok nggih. Dan kangen kok cengkok mbok wonge. wah. Ndak malah kasus kok ya. Cengkoke perkara piyayine iki rek ya dipetung mengko. Nggih, awale nggih ngoten niku, Nggih. sampeyan kangen cengkoke. Nah, awale niku. terus lain-lain. Terus langgame, Mas. Nggih. Maka ya Mas Aridin, anu Mas Didin. Didin. Niki nama Didin putrane Pak Puguh nika. Nggih. Kula kinten nek Pak Puguh lho niku wau. Wah iya. Oh alah Didin. Dan suwe ra ketemu kok ya luwak mangan tales ki Mang. Awal lagi apes sobek men lho. Maka Putri kang su Listi
Dieng warni nggon cakepan Sulis iki dicethake ya Mak iya lha nggih to kados kula Sulistya niku wanita sing ayu ngoten nah kuwi lho Mat rungokno Mat maka kandhani nek ada yang khas kok iya putra kanjeng sira lawe tuk pranggeng bebelo sanes ngebelo Mas lha pripun bebelo lha nggih jeneng wau kok ngebelo oh ngebelo iki mengke nek pun rampung ngoten lho tak anu bebelo wirat ya lho Mbah Lurah usuk sura kok ora ngundang neh iki goroh nek ora seneng ngene kok ya tan wurung sriuning gugur niki nek sing rebab sing bawa niku seje pripun Mas sriuning gundul nggih jen kula nggih kok anu riyen catetane kudu dicethake nek nggen kula gundul ngono ya bahaya maka gundul gugur mongko mesti kaning bangsa wah nambani rasa kangen tenan ya nduk iya Mak iya wah ngene iki mbiyen ndak seminggu pisan mirengke suarane Mbak Sulis ning panggung sakniki angel ketekane setahun pisan ngono nek ra pas kono prei ra enjo enggak pokoknya jenengan nek wonten job mengke panjenengan calling kula tak sempat nih pokoknya wis anggih ngajak kula WA lho janjane iki saged Mbak Sulis anu lho Mas ngapunten jan wis ndak ngono repot maka langkame Mbak Anandra
Ye. Dangdut ke Mas. Piye tenan. Enak to Mas. Jos jis. Nggih becik nderek meleh nggih kula. Oh nggih, anggere panjenengan iso ngene kula iki. Nggih mawon. Matur nuwun Mbak Sulis.